Jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Mas Bandung ngandang kasmaran Mas padakno yen prajuritmu kalaparan lha kowe dadi wanita poyokan Prabotan Armaya aku duwe ati sakti Pandawasa ora jungkrak manut sunapun karawa bebanane apa jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Bandung ngandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita poyokan apa ora ngerti yen Bandung lagi jagat putra ratu bagian Prabu Damar Maya aku duwe aja seketi Pandawasa raja kengece utos podo gubuk asmara ser candi sewu
jonggrang ayo tatur ndek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi sego jago yen mandro tak silih capek gunung baru jam segini ya udah ini dapet kok jauh sebelah kiriman gitu. Nah, gitu. Makasih kakak. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun kagem donatur ingkang peparing menika. Sponsor nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Nduk, tembang caping gunung kang dipun aturke menika mugi-mugi damel punapa dados surasaning pun lahir batin eling marang lampan kang wis kawuri anane bangsa Indonesia menika nggih saking para pahlawan kang ngusir para penjajah mula adewe ndarmake bekti dhateng tumrap negara ya nduk apa nut kabisane tumraping wong seniman yo ngaturke ndamarke lumantar tetembangan menika nggih dicangkepi tembange nok Cahayu yuk yuk Sumati kepar katur kata-kata Pandawa campur sari Ibu bapak ibu tamu undangan saya dipun pilih jember sari suami dangat-dangat kanti sekuco Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tau bening saiki
ono ning gunung tak jadongi seko jagung yen mendung tak silih capek gunung hawane silir-silir wungon karo nyampleng mirke campur sari ya diaturke jangkepe angga yuk yuk matur sempat nuwun sang ayu. Monggo. Ser. Yo. Rame alhamdulillah niki kelangenan dulur lanang. Sing ndi? Niku Mas Pilok. Mas Angga Pilok wis jan kaya. Oh jenenge Angga. Mas Angga. Niku sing nate melu syuting film nika lho, Nduk. Sing dadi apa, Mas? Dados boy. Anak garangan. Jalanan. Jalanan, Mas. Anak jalanan sing nite. Iki aja ngono kuwi. Wiki yo mengko nek suwenene Pak Mboke. Masamu Pak Mboke Pilok yang ndelok streaming. Nate numpak motor nika lho, Pak. Brapo nika lho, Pak.
Bravo ke apik lho Mas artine iki. Iya. Oh iya. Ninja kok. Ngawur kok ya. Monggo. Apa? Apa kok ora Nyampleng tenan kok. Jan. Ngenten nggih kedahe nggih rutin kok, Bu. Cek ra trimo. Niki cek kurang trimo sampean. Mboten napa-napa nggih ditresnani kali warga mriki kok nggih alhamdulillah. Nggih. Terus pundi to? Saking Mas Adam nggih ngersakne lagu Ora Wedi Dosa. Oh. Yo. Aja ngono kuwi to, Mas. Yo wedi barang to kok. Saking sinten niku? Saking Mas Adam. Mas Adam. Nggih ngersakne Ora Wedi Dosa biyo. Biyen tau. Wendel menteke ya. Derek rombongan kene. Kok ngluruk ya Mas iki? Deloken todi lele nulisi Ora Wedi Dosa ora kok umpama. Saking Mas Saking Adam. Mas Adam. Kayak tahu Nggih, ngerti ya. Kayak tahu krungu jeneng kuwi Mas aku Mas. Ketoke tahu mangan derek rombongan anu maksudnya iki. Nate derek niki Pak, nama nggih sakmenika pun hijrah. Pun hijrah. Wonten pundi Mas? Pun teng Solo. Solo. Tapi nggih napa terkait pemantauan nggih tesih. Mriki nggih tesih tegese mriki. Anu alon-alon Dik Lydia ngene keselek ya. Tembangnya dijangkepin nah. Nggih. Apa kok ora kelingan diaturke yen esok awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek isih tak sayang mobang dadi mibar anggonku goleki
mawis ora krasa luyuran tak golek sing tak sayang mobeng miber anggonku golek ora krasa esuk awak nganti bengi seret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen hatinya sampun kabar-kabar yo Pandai balo iki. Ibu-ibu monggo berdiri semuanya ibu-ibu. Kersane kompak RT 10 monggo. Yo. Luwe becik patenono timbang pepisahan biarkan sulistyo wangi samudana marang kula warga garwa lan putra Liwat kincaning alismu kadukangan glendang. Ati
niki. Pak Pentol. Nggih ngaturaken Anu wilijing. dagang napa mboten Dik? Wis entek ya kok ya bangetan men ra gelem gawak-gawakne telung-telung adah kilo kok sok. Pak Pentol. Pak Pentol. Anggih. Mangga. Metlene kapilut ya Mas e. Oke. Urip ana kutha gedhe kebetan tukone isi apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasagadan. Iya iya. Ya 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 ya. La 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 la. Antar segane wong. Oe oe otoko Kalamun baros liramu batin iki anane tan sarengmu matur suwun pilak kakak pilak matur nuwun rasa tresna kang tak ada sarwa mikir ati tak bisa aku wis deng didik. sirahku mumet mas. Maafin lo ya. Dadak bergemburan. Kowe iki ka anu hiperaktif bengi iki mas aku aja kakean gula ngono kuwi to. Ya wis anu aku tak Marai pendiem wae. hiperaktif. Ya. Ra. Teko ndi? Teko ngendi? Kaya ra bisa ngoncati. Sampun, mantuk. Lah penake. Lah dereng telas niku, Pak. Lagune niki lho. Lagune tesih. Lah nggih tesih sak srit. Wah, nggih. Mangga. Enggak. Sapa kepon rina wengi. Wah, Ilang kok lah ilang. ya. Kula yo. Aja ngono kuwi to. Iya. Lo nyalanyu marai. Ula sawah sapa ngendut. Datan omah atiku wis katilo. Saebe bunga rasamu. Lamun bisa jajagatan sliramu. Mas Rinta kali lelagon sesi deman. Sesi depan pun kapiarsi. Kapilut sam.